Citra Musik dikasih Sakit Rindu. Apa? Oke. Sabar. Dari
Destra musik luar biasa. Menggelegar, auranya tumbuh kembali luar biasa. Konco-konco tetap semangat semuanya, tetap kompak semuanya. Dilanjutkan perjuangannya, oke? Destra tetap jaya. Tetap jaya. Mangke sedaya kedah nanggap Destra nggih, Pak. Dipun sekseni menika. Oh, luweh wong 40 menika mandi dongane. Nggih. Mas Petro, sampean ki kok sajak ket mau kok sulaya ki nyapa? Nyapa, he? Nyapa. Oh, mboten wonten, Pak niku. Niku kelemahane niku, Pak. Pokoke nek ketok nesu. Wis kelemahane ten riku. Malari. Asik. Alhamdulillah, sedaya keluarga, sedaya sayang Destra Musik. Amin. Nggih, terus. Wonten dawuh badhe ngendikan napa? Mas Petro engko wis melayang ketoke pikirane ning jaba panggung. Ayo rene Mas Petro. Ngudara sapa sampean ki kok tekan kono? Apa ana